Mboten. Wis sing metu iki ngarah mungguri. Gak ngarah mungguri yo. Lha aku kan nopo to Mas kan ya padha mawon. Cinta kamu. Cinta aku ya Allah. Lah piye kok aku tak mulai omahmu kondo bojomu piye? Tukang endang putus ae pacaran mbak aku ya. Eh? Tukang endang putus. Sing nomah? Iya ta. Sing nomah mbok kang ijo nang kowe. Iya no. Ya ora marem no. Eh? Marem. Iya marem tukang endang nak nutuk marem. Wani ijo lo sing guri to. Eh iya. Ya sing guri melok-melok kandhani kok. Sing guri kaya apik lho. Sing guri apik. Modele menceng. Apik sing nang omah kandhani yo. Modele bengkok. Wek bengkok. Kan. Aten wong. Mboten pareng ngoten, Mas. Dipun lajengaken cahyu monggo. Inci monggo. Masukin Mas. Iya, Dik. Bapaknya melu nyawuri lho. Kandani yo. Eh? Pripun, Mas? Mangga. Dugi pundi, Wau? Cawetan. Eh, kok cawetan? Eh? Mboten lho kupingnya kuwi mboten basah, Ak. Tapi nek nyatet gak gawa kuwi yo gak pantes lho, kandani kok. Ketok wagu. Wes to aku gak sido, gak sido mlebu iki engko tenan. Salebokno, Dik. Eh? Kuwi kandhani. Mangga nek jenengan sing lebokke, Mas. Ayo mangga lho. Emoh. Eh? Emoh. Dek emoh, jere dek mau ngono. Eh, enak tipe tukang kendang iki sepoh. Gawene. Mboten lho. Emoh aku emoh. Catetan sajane. Yang berikan manutan. Oh manuan. Eh, lagu ya, poe manutan ri manuan. Lho, aku ngomong apa to, Mas? Manutan. Ya manutan to, bener to? Lah sing ngomong ngono sapa mau? Biasa, biasa. Mas nek kakek tanggapan apa kampung yo ngene iki biasa. Kuping nek kebak laran yo ngene iki lho. Laran opo? Ora gak laran iki, Dik. Eh, lha opo? Gak laran iki. Lha apa? Endut. Endut. Kok endut to, Mas? Liyane endut anak anak gak? Ono ta? Apa? Duit. Duit ta? Mbok pikir. Duit pikir mangsamu lho. Walah, lah. Ono. Kandhani kok. Kandhani kok. Meneng ae to.
aku kok ndak bingung. Mengko nak mulai nurut aku ae ya. Mau. Tak jamin aman aku tak. Iya, aku ae. Wah, gak jaman ae balik karo tang suling bahaya. Gak aku. Kowe disebuli ae kok malah. Mulai dhewe lah. Sampai aku aman pokoke. Setan ora doyan demi terang arah ndulit pokoke. Soale bature ya. Catatan sajrone hati sinaran bintang panorama dangdut nyampur sari.